kali. Pas. Pas. Era boh. Melone pun pasti ganteng. Kapok dodolan ya. Nggih. Dodolan kapok ya. Berarti sapa? Kowe Ya urung enek kok ya ya. serane nek ho. Urung enek. Piye Itu. Lah kira cara mana ejo? Hah? Cara pun tak. kok enak. Oh, kudu. Biasane buat ciduk lho kene. Karena enak yo. Jadi nak menang enak kali lagi jadi payu. Apa nih? Melonnya toh. Oke ya. Oh. Yo payu. Tapi Cina ki dari mana sih lho? Jadi itu. Heeh, jadi es. Itu anakmu, akmi. Akmi. Piye? Akmi. Ya. Oke. Bae mie bakso apa mie? Mau buat. Oh. Bakso. Owe mana ngowa kok. Bakso tumpeng. Pak ini ay. Tak banget. Pak ini ay. Biasa. Biasa re. Mau berkau gemolong langsung. Apa? Tuku soto, kuali. Wow, yang mana oo? Kuali-kualine go mulai, sotone ditinggal. Yang mana oo? Pak Manang, Pak Manang. Piye? Pak Manang. Mangan no. Dadi bengi padhe bengi to. Ban marip kon ngebelke aku. Wah, ban marip kon ngebelke. Amen. Ban marip. Oh, Ban marip kon ngebelke. banyak. Lah kage digawene maji. Tak jam kas. 5 jam kas. Ya. Iya. Kowe lho kowe jelo apa lho dituruti. Oh, mana ngo? Oh, Kan mangan. Ah, Kan mangan. oh, mana milang lo jauh iwae. Njaluk iwake tok. Oh, Liya wae njaluk iwake tok ora apa-apa. Mau aku udah oh. Tak ya. Turu sik. Oh. Uang ngok amok ae. Kuwi. Mati amok ae. Oh ngapa oh mas? Mbakmu wis bali neh, Dong. Mbak apa? Jare mbakmu mulih kae. Wis tuwa nek. Tapi kayak gitu orang. Oke. Wong pae. Bapake jenenge sikae pakmu ora kowe. Lah piye? Gak ide jaluk pake. Lah piye to? Pakmu ora kowe. Lah kene piro? Biru-biru. Heeh. Pakmu nang omah ta? Oh. Lu kan nanti? Mau iki pae. Ngidul. Awak. Eh? Awak. Ngati yo nek. Ke arah kowe? Aku wis teko. Yo wes. Hei. Mak uni oh. Wis apa to wis sak. Agus sih. Agus. Agus Peng. Bacet. Iya, aku sing bacet dua hari jalan. Kenangan? Jalan apa? Gosek engko mangan sik.
Với Iya, Bos. với Ngono kuwi ben seger kok. Gulane dadi awet. ao Gak duwe aku. oh Gak dạ duwe ya ketiki dompete kosong. oh Utang lho. Ra duwe ki lho dompete kosong. Lha nek 500 tok. Lho, ra duwe. Dompete kosong, ra tau dodol, ra tau kerja. Entek, Bos. Terus. Kowe nggo KTP gak? Sok nggo ngene iki. Nak rene to, nak ngepel aku. Sok nggo ngene iki. mau gue oh Endi? Iya digowo sok. Muterke wong garapane iki. Nanti ra dhewe utang maji. Utang maji. nggak umur Jadi wis sana. Anu Bagong sewe. mau gue umur Berarti gak sido gawe berarti iki. Itu gawe berarti. mau gue aku ngomong gue Aku bar mangan. mau aku ini gue mau Mah yo wis rasa mangan. Ah, ra sida itu bakso. aku ngomong gue mau gue mana aku Piye to ki? mau mas gue mas nggak oh apa unen oh Piye to ki? Ora. mau gue mana aku ya Gah yo wis rasa mangan. Aku ngosek kok, kowe sik kok. mau gue wah oh ya umur gue aku malang gue Lah wis dipesen kae kok. mau gue malang gua mau malang Piye to ki? ya Ya, kerupuk apa tahu? opo awak gue Pira? Kabeh? kak opo ya Kerupuke pira ngene? Piye Bagong? ya kok ayo mau malang Aku engko. oh aku balik malange iya ngawa Lah ngopo balik? Iki ke jam piro? Hmm. Ke jam 12 kok. iya wis awang mau malang Mama. Ono bar nyoto mau. alas mas Akbar kok gemalau nyoto. Ono bar nyoto. Lagi ngomong ini bar nyoto. Bar nyoto kuwali karo mbake mau. Ngasihan masjid telepon ping 50 Ya iya. ora kekangkat mau nang dalan mau. Masih nikmati sotone tadi ini lagi angkat. Untungnya aku mah gak sido mangkat dodol aku mau. Par dodol ngono iso. Enak cedak ngono. Nang daerah Ngemolong ngono, Brangkal. aku Kowe sik. Ndak kok nek wis entek to, engko nek ono mangan. Lah kaya biasane ngono kae lho. Kaya biasane ki to. Lah biasane kowe mangan sik, engko agek aku. Aku tak syuting sik. Kayak engko apa saiki? ya apa bang Mas Agus panen jagung.
Boleh kita lo mau Mana nggak? Mangan nih. Wah, mana ubek yae. Ya, kok gampang kok. Tenang no pikirmu. Penak. cepatnya kayak mangan warteg, Ben ra kakean iyik.